Ana caraka legok kudok satu lito mel Jaya monggo potama wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane bareng aku mbagekke kowe mbagekke Petro kok dadi kelangan kaya ana sing ora tak bagekke siji anakku Bagong demben ana seminggu kepungkur pamit karo bapak nginep nang kene sewengi Bagong esuke pamit arep golek gawean neng kutha nggo samben le dadi abdi dalem negara Ngamarta. Bareng aku buka lemari sertifikat BPKB ora ana. Digawa Bagong kabeh. Bocah kok nekate kaya ngono. Sertifikat, ayo karang kadempel kene. Mula edan Bagong ki. Ajembare kaya ngene. Digawa kabeh. Waduh, amengko nek digadekke piye panek upama dienggo sangu. Sing jeneng wong tuwa ki goleke apa-apa ki dienggo anak. Dadi upama Bagong nyolong sertifikat lemah BPKB kendaraan. Kendaraan sing endi, Pak? Becak kae. Oh, BPKB kok becak? Becak kuwi ana BPKB-ne padake. Mergo kae mesine motor. Wo, sing betor kae to, Pak. Suwe ora tak nggo. Tak modif. Wah. Ban mburi tak nehi ban stum. Kejaba iso nggo angkutan menungso, uga iso nggo apa? Ngremuk krikil. Oke. Tekan seprene Bagong kok urung ngetok iki jane bocah iki golek gawean apa. Ku gek-gek menggo dalan. Ketemu karo kanca-kancane mbiyen sing seneng keplek main dadu. Umbul lan sak piturute. Layang-layang omahku didol dienggo syarat golek gawean kowe ora apa-apa. Lah nek mung dienggo nuruti hawa nepsu main apa ora kelangan. Ya mugi-mugi mboten. Bagong niki kadang kala ya sok waras ya sok edan. Mula pas budal golek gawean iku ya muga-muga Bagong niku waras. Manjen sing tak jaluk kaya ngono ora kendhat nggonku nyuwun marang ngersaning Gusti. Gandeng Bagong ki butuhe luwih akeh tinimbang kowe mula wis orane nek dheweke tumuli budal golek gawean. Muga-muga entuk gawean ingkang sakmurwat, muga-muga entuk gawean sing pantes kanggo adimu Bagong. Ya sing tak jaluk ya mulih. Upama entuk gawean kuwi adoh parane ya eling karo mula bukane, eling karo bumi kelahirane. Karang kadempel kene iki bumi Mutagedhi Bagong. Mula ya dheweke mesti mulih. Ora ketang tilik wong tuwa, ora ketang munjung wong tuwa. Aku ki ora diwales apa-apa, ora bakal nuntut, ora bakal njaluk. Waton anak ki do ngerti karo wong tuwa, kuwi wis dadi swarganing wong tuwa luwih-luwih. Nek anak kuwi padha mbangun miturut karo wong tuwa, nindakake dawuhing wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi swarganing wong tuwa. Luwih-luwih nek ning njaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Ngerti sokan sakun. Wong ora dong ngarani sopan santun kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ning arep duwe anak bagus, arep duwe anak sugih. Saben dina iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa nek kelakuane merusal bedugal. Ora ngerti unggah-ungguh. Wong tuwa kaya wis anguk-anguk lawanging swarga tole.
nggih, Pak. Saged-saged kula nggih ngoten. Anak-anak kula ya tak didik kaya ngoten nek liwat ning ngarepe wong tuwa ya nderek langkung kula nuwun. Mergi sakniki budaya kaya ngoten niku wis ora ana. Kula niku ya sok sedih nek nyawang teng arep omah tengok-tengok nglapipit. Terus ana bocah liwat tanpa nderek langkung. Ora muni lamit Pak D. Kula nuwun Pak D nderek langkung Pak D. Wah, kaya niki teng ati niku lara. Mongko biyen niku budaya kula lan panjenengan menika saben dina dilakoni dening wong bocah-bocah niku. Ning merga saniki saya suwe teknologi saya modern ya wis terus budaya ditinggalke. Monggo wong niku nek wis kelangan budaya niku bakale ya ora apik. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya pasrawungan, budaya ana ing omah, budaya ana ing jaba menika kedah dipun tindakaken. Nek wis ora dienggo, menungsa kelangan budaya menika ngembane uripe tanpa beda kaya dene kewan. Merga kewan niku ora butuh budaya, ora kenal budaya. Wah, apik. Gareng iki nek omong pancen bener. Lambene apik, ya mung matane sing ra apik. Rasah nesu ora karo bapak ya kuwi santai kok. Niku. Wetro arep matur apa? Mboten matur napa-napa. Lah kok lambene klam-klecem. Ngemut banggula, Pak. Dilepeh. Ngemut kok suwe-suwe. Kowe marai gula darahmu munggah. Pola celeng ki. Kemamplak nang gitoke. Asalahe ning ngarepku ora. Wow, buang gula kok diijokke ora. Ya nyun ngapura. Wah. Ya wis, muga-muga dina iki anakku Bagong teka. Muga-muga dina iki anakku Bagong wis rampung le golek gawean terus entuk gawean terus iso digunakake nggone duwe niat golek sandang pangan nggo nyukupi marang kulawargane. Mugi-mugi ngaten, Pak. Iya. Semare koten prayitna semulire seka bali titiyani gandayani ing kocap kacarita dereng dangu anggen semur sami balwacana kasaru ingkang mandhap tuwin ingkang mlajar-mlajar saking katebian kanthi ajele-jele kaya wis datan kiyat angampah raos kapang jroning gali pangudas maraning nenggih Lurah Bagong kang nyumurupi ingkang Rama Lurah Semar lenggah wadaning pendhapi. Alah, Pak. Bapak aku sowan, Pak. Aku wis bali, Pak. Aku kangen karo sliramu, Bapak. Aja dinyanyake lho, Gong. Ora entuk den kok. Malah Pak. Bagong. Nggih, Pak. Bocah kok pintere raja. Ming ngekep bapane nganti nuklekke kursi. Kowe iki nek ora gawe aku tuna kok rumangsaku ora. Saking kangenku maring sampeyan, Pak. Cahyamu kok malah saya padi. Mame kopen, Pak. Syukur. Syukur. Slaminipun kula golek gawean mangan kula jan ora kaya ning omah. Nyenengke, Pak. Ya syukur. Awit entuk sangu sertifikat kalih BPKB. Niku nggih kula gadekke dienggo
menjaga kesehatan kula. Iya, ora apa-apa. Gadekke ora apa-apa ning sesuk dijoli. Hah? Sesuk dijoli. Sesuk nggih manepun kula sugih. Heeh. Liar sugih ki kapan? Mangsaku kok janji kok ming waton nyelekep ora. Piye? Entuk gawean apa ora? Pengestune Bapak kula pun nangsal gawean, Pak. Syukur. Gawean endi? Kula tak cerita perjalanan kula, Pak. Iya ora apa-apa. Mboten kesuwen to? Ora. Sak penakmu. Kula njujug wonten ing pedamelan ingkang nalika semanten mengutamakan wonten ing kepinteran komputer, Pak. Wah, komputer wis radon, Pak. Nah, bareng dites niku kula kan buka Likitop. Apa ngarani wis ra iso kok ya. Buka apa? Likitop. Likitop sing dibuka ngono, terus kene ana layare kaya film. Terus kene ana nun hurufe. Oh. Hurufe Jawa. Jawa apa? Likitop zaman apa hurufe Jawa? Hurufe ya abjad. Heeh. Lah teng mriki kula buka. Teng mriku dites kalih petugase pabrik rika. Oh. Niku kula urupke, Pak. Ceklik ngoten. Saora-orane kula nate dipun diajari kalih putu sampean. Oh. Dolanan iki to, kula ceklik ngoten terus kula sambungke ke warnet. Ngopo ning warnet? Sing iso dienggo ndelok apa lho, Nduk? Internet. Internet. Wah. Langsung kula buka Pornhub. Tendang dasmu we. Menungsa ora tatanan. Ha isaku meng kuwi. Bareng ngoten ditiriki karo sik ngetes. Lho. Kok seperti ini? Pergi kau. Ning kula metu ora ketampa. Weh. Terus ana bengkel terus rame banget. Sajake anune apa jenenge petugase kurang. Ayo karyawane. Bisa bengkel? Bisa. Aku coba dites nanti diterima kerja. Oke. Dandani motor Honda 70. Weh. Angel kuwi. Angel Honda 70 motor kuno kok. Nah, tak bongkar terus. Wah. Bareng tak bongkar terus tak pasang meneh. Dicekleke iki mlakune mundur. Seneni aku karo petugase. Kon lunga meneh. Ora ketompo. Madang aku. Ha iya. Ha entuk gaden sertifikat kok. Ha iya. Pokoke dukai madange ha ta? Sing penting awak sehat. Ha iya. Terus bar kuwi fotokopi. Weh. Nang jalan Jodipati ae lho, Kidule Kasatian dorene Werkudara. Ha iya kan ana buka fotokopi to. Ha iya. Fotokopi Gemari, Pak. Ha. Fotokopi kok jenenge Gemari. Nek ngono difotokopi, aku ya dites. Heeh. Kok fotokopi sak buku iki tulisane kuwalik kabeh. Tundung meneh aku. Ya wis jan angel ya, Go. Angel tenan golek gaweane. Wong ki sadar aku terusan. Ternyata wong bodho ki pancen wah ngrekoso. Mula ora ana nek wong bodho ki golek gawean ya angel, ya ora arep dadi wong duwe ya kangelan mergo ya uteke terbatas. Heeh. Bar kuwi kowe mlaku ngidul aku aneng jalan Sawo Jajar cedhak kasatriyane Ndara Nekula. Heeh. Nang kono ana omah, Tru. Ha iya. Anggere aku liwat ki suarane ceduk. Lampune abang biru kuning. Mubeng-mubeng. Oh. Tulisane daun laut. Wah iya. Terus aku mlebu niki nggen apa? Niki latihan nyanyi. Aku nang kono daftarke pemandu nyanyi. Oh. Aku kok ganti rock.
karo kok ngeki benges, karo keki apa jenenge tank top. Iki kon ngopo aku? Kula ki lanang e. Mlumet meneh aku. Wah. Angel golek gawe ya kok. Angel aku. Heeh. Rong dina dodol es. Weh. Saking bingunge aku dinyewa gerobak dodol es. Lagi entuk pembeli loro. Heeh. Juruhe kecemplungan laler. Ha iya. Wis bacot dilek karo pembeline. Wah wis gelas dibanting. Njaluk kerugian lan sak piturute wis pokoke rekoso aku. Terus aku delek-delek nang ndi? Nang dalan. Dalan apa? Nang jalan Plongkowati. Wis cedhak kasatriyane Ndara Abimanyu ya. Heeh. Nang dalan Plongkowati, jan luar biasa tenan. Ah iya. Nang kono ana tulisane PT Sejahtera Damai Berkarisma. Oh, PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa gede banget tulisane SDB Security Services. Apa? SDB Security Services. Service le maca service. Nang kono aku daftarke niki niku napa niki? Nang kono kuwi jebul jasa pengamanan. Oh, terus apa jenenge? Sekul kuwi lho, bos security. Daftarke aku. Wes dites awakku sehat ora. Alhamdulillah, Pak. Wes. Get. Alhamdulillah aku ketampa, Pak. Aku saiki dadi apa jenenge iki? Pangkate sak dhuwure. Oh, sak dhuwure nganu Pak, aku sak dhuwure Kapolsek. Oh. Apa? Satpam. Awang aduh goblok. Aku tukang jaga saiki, jaga keamanan. Dadi ngendi-endine ana bab sing ora apik lan ngutawatirake. Iki aku sebagai keamanan kudu iso gawe tentrem, Pak. Kuwi apik kuwi. Kuwi becik. Lan kuwi jenengake. Lah iki aku dikai seragam abang putih. Lho kok seragame SD iki piye? Anu wis udu abang biru ya. Biru putih. Kathoke biru, klambine putih, ndase biru. Lah pancen. Pancen caidan tenan. Apa ana satpam kok kathoke putih. Apa kathoke biru ndas ala klambine putih ndase biru ya apa nah. Kuwi Pak, mula aku rawuh sowan bapak iki ngabari nek aku wis sukses entuk gawean, Pak. Ngono. Ora negara Ngamarta, ora kasatriyan Jodipati, ora kasatriyan Madukara sawu jajar Bumi Ratawu. Nek ana masalah dan membutuhkan keamanan, aku saguh ngamanake. Lumantar PT SDB ki mau. Iya apik-apik. Syukur nek ngono to Le. Aku melu seneng. Muga-muga donya iki tetep tentrem. Mana aku ra ndek gawean. Wah, tendiang sisan kowe. Ya saora-orane sing digayuh ki tentrem perkara napa-apa ki dadi gaweanmu. Meng kari ngenteni wae ngarepan kae wis tak tulisi. Wo. Keamanan servis PAM. Lho, kok banyu bareng? Servis PAM, keamanan Bagong menyediakan keamanan, ketentraman dan kue lapis. Edan tenan. Ben aku ya bingung iki masane. Ngene iki wae tekan 2 jam wis beres ndandruk. Iya. Terus kok masalahe piye? Piye iki? Piye? Ya kowe mau, Pak. Aku wis entuk gawean iki mung kare ngenteni ana wong menehi gawean karo aku
kon nentremke apa ta apa? Wis, ora ngomongake apa jenenge keamanan sing kerusuhan sing dilakoni dening menungsa nadyan kutu-kutu warang atogo. Dok rusuh, aku sing wajib ngamanake pokoke, Pak. Bagong Malegang Legong. Ngelingono satriya Wiratamtama. Ing dereng ngantos paripesame Mbak Wacana. Kasaru rawipun Sanghyang Pikula Narada ingkang tumiyup saking dirgantara karya cingak kang samya mulat. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amra ganggeng awita dedenceng dencengan ora kanyono-nyono lah kok iki kaya nrada tedhak ana ing Karang Kadempel. Kowe padha slamet Kaneka Putra. Awan kenceng warudayang Pak Pong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar nggih. Tansah pinengan ing kawidatan ring sambi kula sowan kula tebih sakira beda bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Lha mundi nggo jimat paribing dayana ning kasantosan. Bu Kula Narada bekti kula kunjuk. Nala gareng lho tampa pangestu tampanana. Kula punika jimat paribin daya ning kasantosan dipun sekejaken anggenipun lenggah. Ya ora kurang prayoga. Bekti kula kunjuk pukulun. Petro. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula tampi dawa sami-sami pulun. Dipun sekejaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang prayoga. Beneran rada. Ora nganduraken bekti Anggere tekan Bagong mesti ngawur. Ira merga saka
paklinan ulun ya ulun tampa pangestulun tampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayon ning kasantosan. Narada. Eneng apa? Ah. Lah kok dadi sumengko sowanmu sajak. Kesusu tekan ning Karang Kadempel. Apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening Manik Maya? Ah, menika ngaten Kakang Semar. Estunipun anggen kula ngabiyantara sawaduka Kakang Ismaya menika jatosipun namung dipun utus dening Sang Hyang Jagat Diri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Kinani ngaturaken bilih dinten sak mangke kayiwangan nembe geger. Geger perkara apa? Apa saka pakarti ning Manik Waya dhewe, apa pancen ana wong kang rabasa ning kayangan. Kekelempanipun para Nalindra Yaksa wonten kalih Nalindra Yaksa ingkang ngetapaken sangganing Prawadya Bala. Minggah wonten ing kayiwangan nedya ngrebat dhateng pawaosipun kayiwangan ingkang dipunasta dening Adi Pramesti Manik Maya. Mila tumunten samangke para Jawata anrenggalang kridanipun Yaksa kalih menika kala wau ewadene para dewa sami kawon kapracondang kendang kontal kamprapal awit kasektanipun Yaksa kalih ingkang ngrabaseng kayiwangan menika kala wau. Tumunten Sang Hyang Manik Maya dawuh kaliyan ingkang Raka inggih raipun Narada supados sowan wonten ing Karang Kadempel matedhaken timbalan. Yaksa-yaksa menika boten badhe saged mundur saking kayiwangan menawi boten wonten jago titah swantah ing kedah minggah wonten ing kayangan. Kok sik. Lah kowe golek jago kok ning Karang Kadempel. Inggih, amargi ingin dipun jawuhi dening Sang Hyang Manik Waya menika mboten sae kejawi namung putra panjenengan inggih menika pun Panakawan Bagong Kakang Semar. Ing Kagatri Sangga Piranguri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, waduh. Wah, glelenge kepati-pati iki to, Lho. Lah kok dadi Bagong dadi jagoning dewa kon gawe tentrem kayangan kon jaga kayangan iki piye karepe? Ah iki ulun dhewe ya ora ngerti nala gareng merga iki dawuh Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Weh lah. Gong. Ngapa? Midhanget sabdaning Hyang Pikulun Narada apa ora? Wis krungu. Nek ya ora arep tak saguhi. Lho. Sebabe apa kita kok ora saguh? Teken kontrak. Saiki nek meng kongkonan ngono kuwi njaluk tulung ki wae. Ditulungi ya ora krasa. Dilabuhi ya ora krasa. Jaman saiki niku wis angel wong lelabuh kok ming tanpa apa-apane. Sali ngeten. Kula saguh munggah wonten ing kayangan ning ya kuwi kudu ana imbal balike. Imbal balike apa? Dewa ora bakal wegah maringi marang kowe. Pun sak kersane dewa le maringi. Ning nek kula maju ana peperangan ora baseng yaksa loro nika niku tataane nyawa. Pun sakniki mang penggalih. Nek wong tataane nyawa niku terus nuwun sewu, ukurane ditimbang karo Raja Brana Prices. Pices. Bedor. Raja Brana Pices, Raja Brana Pices. Pira wis jajali? Kula tak takon. Pira? Ning mboten ajeng kula imbangke, mboten ajeng kula imbangke. Napa sing dadi dawuh dewa kula estokke dawuh Gandeng Bagong niku wis nyambut gawe wonten PTSDB. Kula membawa nama supaya tetap baik dan membawa nama tetap harum. Sehingga kula tetap lestari dan kula nyambut damel wonten ing mriku. Ya wis sakarepmu, sakarepmu. Ning sing wigati kowe munggah ning kayangan. Diantu-dantu dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Sowanmu ning kayangan Suralaya panjenengan tindak rumiyin. Kula tak ganti kostum. Engko nek pun kula ganti kostum, ganti klambi kula nyusul teng mriku. Iya, aja citra ya Bagong. Mboten. Kula mboten ate citra. Estu kula mboten ate citra. Kula mesti nusul. Bagong nek pancen kowe niat tenan ya lakonana. Sabar, Pak. Tenang wae tak petunge. Sapungkure Bathara aku mesti bakal metung-metung. Ning aku mesti sago munggah ning kayangan. Nah, nek pancen sago, ulun tak kondur dhisik ning kayangan, monggo kowe nusul marang panjenengan ulun. Nggih, Bu Kulun. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bathara aja kaya bocah cilik.
Pokoke sing kudu mbok lakoni wong ki nek njejaluk tulung mongko kowe bisa nglakoni kowe dadi wong sing pancen pinter ngrampungi lelakon mau. Luwih-luwih kowe struding dening dewa kuwi aja sok nyuwun sesulih apa-apa. Nek diparingi ya matur nuwuna teges kowe rezekimu ingkang kalal. Ning nek ora usah gresula. Ora usah gresula merga percaya Gusti mesti bakal paring liru lawan kowe nggon wis nglakoni kabecikan. Siapa? Nah. Mangka to. Tak sangoni Basuki nir ing Sambikala. Nek Basuki tok ora sanak bojone sangoke Mbak. Aja Basuki iki tegese tak sangoni pangestu. Nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nanda tak kundandang tak sutung tanda aku blakun tak sutung tanda aku blakun tak telung gentung wah tak cocok kendang. Aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe sak. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kawur kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhi sapa sing gawe iki lha kok dadi wah kaget aku nganggo sandangan kaya mengkene iki Bagong lho ngam diwan perjiwanten boyo mirah boyo ingsun sing ngremuk dadi ndika sambang rapet sambang lilin tung tak tungdang tak ndelang-ndelang golek ana watu kepruke ndase malah omongane drewer-drewer inggih Bu Kulun kula ingkang abdipun Bagong wah lah kok dadi sandangamu bareng dadi sarta sinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula kula. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar blas Bu Kulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngapa sing bagus kowe wani lan kowe saged jaga kayangan kasinggihan mekater Bu Kulun. Ingkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih. Aja nganti ana ingkang dadi kurban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten Bengulun kanthi cara-cara sistem yang sampun kula ngertos. Jumbo kaya menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang. Dinten mangke badhe kula ginaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkata dina iki ana repat kepanasan menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja nek kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkata nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangepi kula batur nurut. Mugi-mugi kula saged angentas memean menang ngentasi karya Pukulun.
Wah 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 wah. Oh. Wah. Ah. Melaino semoga katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pine panca dirga bau namen ancang aliman aku jeneng lan dening kemawai awang toa wonten timbalingan nawonipun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirga Yaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh manggem ing dawa pangenika patu kang sing klengenge Prabu Dirga Yaksa kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup kori sela matangkep menurut saking pamit angkul sampun ingkang dinten lengan menika nyamprapun anggenipun tengko wonten ing karepan kepanasan 3 dina katingan mekaten wah tak tebak kori sela matangkep ah ah Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namo tusa Sang Sri bujleng iblis lanat padha cek-cekan Tru iki buta kok ana karburatore ya karburator piye sing mburi kae lho sing ngarep kuwi butane wangun bocah gedhe suarane ambar sing mburi iki kandrane enten ana ngono do nglokor ya iso iku iki goleki sepuyere wae modal iki lho sapa iki Newang Sukmana mangadene wis kong biasa wae kesuwen ngomong biar ngono kesuwen takon karo aku jago ning dewa sapa Cindirar Bagong kowe sapa aku Dirga Yaksa onder omau ana kene ewone ayangan ane ora nyukutik ora nanti nang ewone ayangan lung ane amono balik dengan jaga golek ana kuncine di off-ke ayo ndi dewa
Di dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becik kowe baliya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastithekake lakuning para titah. Ora ngawuh gawan ngawuh. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamujuk tumindak sing becik. Nang kono do kerah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la tala konyol. Engko sing mburi tak gulune. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate dirga yaksa. Pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat kemungsuhan karo kowe. Ora usah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Ah. Wah! Waduh. Minggir. Ah. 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 Wah. Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayar kuwi. Anjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirahe. Kendang iki tak drang ngono ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora usah reng, rasa. Apa ora we? Waduh. Aku aja tak cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Kowe nek ora manut karo aku tenan. Tak untel gurumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja tanai urip. Ning kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Apa aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu kowe. Hot. Ono dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat. Ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat ning ora tok seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung makhluk biasa, kowe mung makhluk padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa kowe kelakon. Apa kowe iso anu gawe tentrem ing jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan.
isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentrem ing kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegowo demek kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Truk. Anarkis. Anarkis. Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing halus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan. Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan, Joko Bagong Pengalasan. Jenengku molak-malik. Iya, wis iya aku ngaturake panuwun. Syukur Bagong dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih, Bu Guru. Lho. Arek sikile kok diperban kok. Nyampar ndher penerus. Nah, wis ora apa-apa kuwi dadi pitukane Bagong wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ing duwe sifat kaya mengkono kuwi dadi paturan dan tumraping sapa wae. Ora nggunakake cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing halus. Kanthi rasa semanak lan pasduluran kabeh bisa ayem, tentrem, nirbaya, nirwikara. Legek sadulita. Legek sadulita. Mel. Tang samar mamoring sapa sinok maya winaya wing asepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sretinon ning pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana miang pandra sarwa
renggeng manit Prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenaring tejo sisiring tadet wimbo kekanda Katyuping maruto mando saparan mangambar kungas Nunamit pasang Kalimantabi Blegegek kugek sadulita mel Tang samar mawaring sapa Sinok maya winaya wingasepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena musuh ping rasa jati kugek sadulita Sretinon ning Pasewaka
maneka warna Puspiteng Udyana Miang Pandra Sarwa Rukma Renggeng manit Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenaring tejo laliwaran lir ki laci siring tadit Wimbo kekanda amre Katyuping maruta mando saparan mangambar mas Nunamit pasang Kalimantapi